Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tumpeng dadi salah siji aspek budaya. Tentara wajib memahami aspek budaya masyarakat ning bangun dene kabeh nugas. Tumpeng dadi salah siji aspek budaya. Geret didadekne dadi dheweke panyinaon kanggo para prajurit. Kuwi mergane lomba gawe tumpeng Nusantara dilaksanakake ning Aula Makodim 0730 Gunung Kos. Suwane lomba tumpeng Nusantara mung sederhana. Kanggo pajronan budaya supaya prajurit TNI bisa mancing ajur-ajar. Tembung Letkol Priyanto Komandan Kodim 0730 Gunung Kidul Dina Rabu 20 November 2015 kepengker. Lomba iki ngrebutake piala KKR Mangkubumi. Acara lomba dilaksanakake saka kerjasama karo Dinas Kebudayaan lan Pariwisata DIY menawa Manggadeng Persib. Dibeberke kanthi rinci lomba tumpeng Nusantara dimiloni 30 pamawa awak saka 13 Koramil, 4 saka Makodim, mawa 13 iku PKK tingkat kecamatan. Miturut Dandim tumpeng duweni akeh jarwa. Salah siji antarane yakni bentuk tumpeng sing kaya gunung lambangke hubungan manungsa karo Sang Pencipta. Lomba mangkene intine kanggo mlajari jarwa simbolik sing terkandung ning jero tumpeng. Dadi budaya Nusantara. Tim pangaji ditekakne saka Dinas Pariwisata DIY lan Korem 072 Pamungkas. Tumbuh Priyanto. Menika pawartos saking kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.